Saya dari petugas sensus dari Bali langsung ditugaskan untuk mendata apa aja yang ada di omahe sampean, gitu. Dan niki saya, kulo aku niki badhe tanglet. Gitu. Niki griyane milik sendiri nggih. Iya. Milik sendiri. Gore dhewe nek ora milik sendiri. Nggih. Iya. Mun sertifikat nggih. Sampun. Nah, alhamdulillah. Niki sertifikat iki tak anu. Saged di parane teng ban. Nggih. Kira-kira niki omahe niki pira kali pira niki? Ya, 10 kali 10 ya. Omahe keramik, lemah, tanah, semen, apa granit iki? Tanah, lemah ya. Temboknya tasik gede kenapa tempat tembok nih? Tembok gini. Tembok. Nih jenis genteng ini kan gentengin apa buat nih? Genteng. Genteng campur. Campur apa? Campur jamin. Campur jamin. Campur lemah mas. Nah nih pertanyaan yang paling angel. Nih biasanya nih le YD nih minumin damel banyu kalen apa tumbas? Banyu sumur nggih. Sumur ngono lho. Iki kula banyu sumur nggih. Sumur ae do nyopo kok. Kalen. Banyu sumur. Kalen yo koyo sapi. Ngono kok. Niki sampean iki tasik ndamel ublik napa mumpun PLN? PLN. PLN nggih. Leres lho nggih. Leres. Mungkin kula cek tasik ndamel ublik. Ngegas larang kok. Ngegas larang, Mas. Niki nek ndamel listrik niki enten pertanyaan tambahan. Niki listrike pirang buat? Papa ceket. Nah niki biasane masake ndamel napa? Areng, kompor napa kompos napa minyak tanah masak. Kayu bakar iki, bakar. Umpami kayu goreng mboten purun niki. Kayu bakar nggih. Kompor. Nah niki pertanyaane. Niki WC-ne niki mumpun gadah WC napa dereng? Bisa ki ambak. Pun. Kok negara apa kok? Wis duwe ya. Yo Mas. Ora duwe. Duwe berarti lah. Ora penting. Nah, niki jenise wis ini napa niki? Wis blung ngono lho. Wis blung. Blung. Wis blung nggih. Blung. Alah no. Susah menjawab, Pak. Angel iki. Kita wah kene iki. Nah, iki pertanyaan menjebak iki. Mungkin sampean lihat teng YouTube kula. Kauri like dan subscribe channel Kauri. Iki pertanyaan kanggo mbok wedok niki. Mbok wedok wis. Iya. Asal bantuan sembako. Asal bantu sembako napa? Non. Non. Bahan betul ni. BLT, BLT. Bantuan bulat ni BLT. Bantuan daerah betul. Pupuk. Betul. LPG, yen. LPG kan gratis tu kalau. Gelong. Seven yen. Paling didol paling didol. Nah, kalau saya omong rasa melo omong ribet ni. Dulu SMP lho. Tabung 5 kilo gak duwe ya. Lemari es. Gak duwe. Gede. Ala cilik. Gak duwe. Duwe. Yes, duwe cilik iki. Duwe. Ase. Abi entene angin brobos. Marah air. Dipun rumah. Isi. Rusak. Gak duwe nek. Motor sepeda motor duit, sepeda motor dan duit, mobil dan duit, itu ukuran. Perahu, gak duit, sepur gak duit. Kapal gelamaan yang tenang. Ini duit. Kawah.
Omah nggak ada anak ini? Sendiri. Yang Amerika apa yang New York? Apa? Arah itu ke Turki. Tapi? Sendiri. Kebu? Sendiri. Jarian? Sendiri. Babi? Sendiri. Kambing-kambing? Gak duwe petik duwe ini. Petik anak tulisan. Iki wong gak duwe blas iki. Iki wong gak duwe blas, guys. Blas gak duwe iki. Ngono kakak iki arek. Iki sehat sedoyo nggih. Sehat. Sehat. Sae sing mboten sehat. Duwite lho. Nang mah kan duwe wong tuwa ya, kan duwe. Sing kono melok dekot iki. Sing duwe kis. Duwe. Pak yen duwe. Kok duwe ta kok? Duwe kabeh duwe. Motor gak juga nih. Wis rekaman patan loro.